Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak ibu serta secara sedoyo ingkang dihormatan teng dalem dinten ingkang meniki, monggo kita sareng-sareng ngaturaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung maringi nikmat lan rahmat, sehingga ing wekdal punika kita sedaya saged kempal teng mriki panggenan kaperlu ngerti pendidikan nasional. Sangat perlu kita sedaya sumerapi pemerintah bangsa Indonesia lan dalam kitabipun UUD 1945 sampun wonten program wajib belajar 1 tahun. Golek ilmu iku senajan ing negeri Cina, samentene golek ilmu menika lampu diwajibno ing ngatasi saben-saben umat Islam. Lan sak meter malaikat bakal merendah saya kagum para umat ingkang golek ilmu sebab arti marang pagawean itu. Ilmu iku orang dimangerteni, nanging uga dipelajari lan diterapake ing urip saben dina. Ilmu iku penting banget kanggo awake dhewe. Yen ora ana ilmu, banjur ora duwe ilmu lan ora bakal ngerti apa-apa. Para hadirin ingkang kinurmatan, monggo kita sedaya kula lan panjenengan ingkataken mali anggenipun kita pados ilmu. Ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing donya kemawon lan wonten ilmu ingkang kalian akhirat. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kelepatan kula nyuwun agung pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.